nih pateni aja ini dia naik kopi pandip awanas kopi wireng kayak pawai cakungan emper dewean mau masuk nih nanti kendel ini yo katu merenya lagi enak di cici wae ngopi popong si nong emper dewean mantep. Kopi rek wireng pikir-pikir ya podo mbek jaket mbek sepeda iki kopi pas gawe kok wis kalong rupane rokok iki kok nganggur ngene iki lho kretek gak iso enak jan adem kopi ngono. Iki korek trondol zamane nom-nomanku biyen iki jare aku. Kok panas ya kopi ini rek? Hancur. Yo, sopo yo? Koyo kontet. Kontet kok meneng-menengan dhewe ndek kono. Oh niki del suwe gak petuk. Kondi kono sarung-sarungan ini. Umume malam Jumat ta bos tahlil umum. Waduh, ndi iki ndek sapa? Di etan. Oh di etan. Yo. Oh pokoknya gitu. Tak pikir lek kon iki wis mati. Rokok. Iya. Wana kono muncrat iki. Kon meneh gak lapo-lapo ta? Del lek ngene iki tenan di wong awak iki nganggur tok ora kerja. Kon nyopo niku Del. Wis, ayo meneh aku mancing. Mancing di ndi Del? Ono ta sepot di daerah kene. Wong awake sing bendina ndek kene ora tau liwat kon niku. Endi? Tak meneh melok aku. Penak. Wis ta. Mano terus Del? Meneh apa jare meneh aku saiki tak ngerangke pancing sik wis lek ngono. Yo wis teh lek kon kate ngerangke pancing aku tak mulai. Loh, kesusu kate nandi sih kon Islan? Ya biasa ae teh wong penting. Oh, manjane arek kon iki. Piro iki wis kudu mulih kon niku. Motor rokok ya sempetan. Tuh. Lah korek kumang nandi rek? Kok gak ono? Anjane bajingan lu njupuk korek ya. Telepon iki rek. Jam 1. Kawanan aku tangi. Halo Del. Halo. Oh ya sik. Aku tak tangi sik, tak metu sik teko kamar aku. Aku mari kita pareni nang omamu. Ya wis nang omah aku tak tak rap-rap sik dulu. Wis tak siap-siap tak parani langsung budal. Oke, ya wis sik. Oke. Tuh, di telepon Del. Payah. Yo wis tak nang kontet aku arek iki koyo suwe temen. Tangi turun. Nggak wedang ini iki. Rokok-rokokan sih. Mutih sih cak ini sore rokok sambur namil. Eman lah iki rokok. Loh iya rek pancingku ketinggalan waduh. Arek kok yo mulet ae. Ayo tek sido apa gak? Kok yo dintenteni. Ayo wis pancing, ha iki pancing wis ready lho. Lho yo wis ayo budal. Oh, wis ayo.
iki lah spot e. Iya ta ndek kene spote. Josok kene iki. Iki larekane iki. Cacingnya ono. Ora hedi ra cacinge. Oke. Siap. Oh, bener iki wis oleh 2 jam ora oleh-oleh belas. Lah aku iki oleh infone teko arek-arek jare Kawak iki lon kali cetek ora ono rupane iwake belas. lho kan iki infone arek-arek. Balik wis. Yo wis Boleh. ayo balik. Oso iki. Oh, siapa nih? Iki. Ya padahal mancing 2 jam kali Pak. Belas iki. Lho, aku sepot iku infone oleh teko arek-arek. Gus, piye to piye awak dhewe iki? Mancing gak apa-apa ngene iki. Sopo iku? Sopo lek lur cilik kok teko yo? Sopo yo? Mbok. Iki balik. Kok iki? Tapi kok cewek bedo ya? Suwe gane kene lho. Takono anak-anak gue sih. Oh, Sila iya. gue ditakon. Takon. Ya, kate takon ya. Opo le? Omahe Pak Deku men ro ah. Sopo jenenge? Jenenge Ambon. Karo aku le. Pinane jarene omahe koyo nek kene dhisik aku pas terakhir nang kene iku. Betul. RT ya? Ambon. RT yo. Ambon RT. Lho mosok RT Pak Deku. Iya le saiki le. Ndi omahe iki? Mburi kono. Ayo terang. Iya, gak apa ya, menterno. Yo. Konten iki Adil. Ya aku melo. Yo ayo. Atur ayo. Lah iki sih le. Omahe cacakmu. Wala iki ta. Ya iki. Bedo yo. Iki le omahe saiki le. Omahe cacakmu. Mosok Saiki Mas. dadi RT saiki yo. Lah kok gedeng Mas, bedo soge kok yo. Ben soge. Temenan ta Mas? Mulai piyen dek kene wis ngene iki ya nyene omahe. Wah. Sila Bu. Lho sih. Ade. Kok mau gol beneran? Iki lho ana dari sampean. Ade. Le. Sopo namanya? Ayo wis Ono apa sih Mas kok rame-rame iki? lho ponakane kok malah. Bule. Loh, ya Allah. Kamu ra le. Pangling wis moro gede-gede iki. Hati be Supri kok. Lah yo ae kene sampe Nggih, kene. bos sing mlebu Supri pun pagi. Pangling. Kene lho, Bu. Nggih. Iki kok moro-moro njok kene, terus sing duduhi sapa? Mangi ku aku teko omah le. Terus Aku ana masalah nek omah. Dikongkon mulih nang sampean karo ibu. masalah apa? Waduh. Walah, ya paling kaya sampean biyen Mas, yo iki ponakan sampean. Aku Paling ngomong wis durung mari, aku tak paling nakoni wis- ponakanmu. Iki arek sik kesel entas teko Wis, sik ta. Pak. Gagano wedang sik kono, gagano wedang. wedang apa? Ya mbok gagano teh ta apa ngono. Lah duwe ora pati dikeki kok golek wedang. Iya sik. Teh ngono. Waduh, iki sembarang iso aja rame. Kuwi ta lek rungokno iki aku iki teko. Yo wis ponakan. Encene yo sik sabar sing ngene iki lho. Gagano wedang wis. Iki kopi yo entek. Iki kopi wis oleh 2 tahun. Dadi masalah ngono ku ta. Lah kon niku lho akan lekonan kula sekolah kok sampe ditokno apa-apa. Lho kok aku lek ngono lek. Moro saiki dikongkon melok sampean, dikongkon nutukno sekolah ndek kene. Sekolah untuk wedenge koyo ngono ya wis anjene arek enom iku ya biyen aku dhewe tau apa nglakoni koyo ngono ku. Ya marini diapiki meneh. Marini aja sampai koyo ngono meneh. Marini anjene karep apa melok ndek kene ya sifatmu berubah ngono lho. Kayak sini-sini aku. Mas masuk kaya yai nutur-nuturi arek. Ngono iku lho wis omongane kaya tepakan. Wis ngombe dhisik juga nuruti paklikmu. Yo ngene lho iki mangko dhewe. Arek-arek iku yo rene dikongkon ibune. Mari ngono. Karepe kongkon ya wis kaya awake iki ngono nutur-nuturi ta apa kepengin pindah sekolah di kene, menisan ambek turu di kene. Iki yo apa? Oh iya. Tapi yang ini le yo. Aja pati manut paklikmu. Lah biyen yo omah iki yo wis magrong-magrong kaya ngono. Paklikmu wis kakean main opo ae iku sing
arek nom-nom saiki karaokean niku wis entek-enteki sembarang kalir ngene Aja iki. ngono no. Duh. Aja ngono. Ora eling ambek koyo ngene. Ono Bojone ponakane ambek iku koyo. lho. Ya cek ero pisan cara ndek tiru. Oh, Ya wis. gak apa-apa sampean nginep di kene kok apa mondok pisan ya apa ngono wis. Sekolah ndek kene sing bener. Masa lalu ya wis cekne wis gak apa-apa. Yang penting saiki ndek dandani awake cek iso dadi wong. Aja sampe koyo Pak Likmu iki. Terus ngombe dhisik koyo apa? Wis mari ngombe ya. Sampun, sampun. Ya wis ya ndak ancene ngono. Wis saiki kon kesel. Menjero turu-turu meneh tak urusi daftar sekolah. Ngaji udah 6 ustad kon. Yang pondok yo. Siap, siap, siap. Manut aku ini, Lek. Wis akeh juga nang Wis Lek, tak. Joko iki kepala sih. Kajian sih.